Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumprengsih ramu sayang neh kowe wis samene wis pindha samudra pasang aja melak aja aku kleru Pak Putra semene kok kan ya nama saya Niken Salindri Kediri punya bos sing duwe saning ati ngente ganteng men to cah Aru sinden iki lho dina iki anteng-anteng ngene. Lha mbok kon piye? Mbok kon salto kejang kayang apa piye? Ora, maksudnya jan anggun. Aku suka. Ya yang sebetulnya ya memang gitu. Iya. Sinden itu harus anggun. Anggun. Aku seneng enak. Dadi wong iki katon iso klasikmu yo metu. Saya dikangeni nggih. Multi talent kan ngertine para pamirsa ki lagumu kan sing bernuansa dangdut sak piturute. Lah iki katon apa jenenge nuansa klasik ki luar biasa. Ibaratnya niku asine malah demen sing klasikan ngeten iki kan yo. berangkatmu dari awal kan dari klasikan ngene iki to, no. Nyapa nyebek-nyebek. Demen sing klasikan nek job ambiaran budal. Lho, ya apa enggak budal? Sebabe? Rezekine tekan kono. Oke. Yang namanya rezeki itu jangan Ya, ditolak. Kita bener. itu bisa ndek jaranan jenenge rezeki ya ditampa. Kan halal. Yang penting kita ndak aneh-aneh, kita ndak minum, ndak kenapa-napa. Ra minum mudar nang ngawur. Tuh, lah yo Pak Triman kuwi. Intine tangga sehat. Wong kuwi lek dilekne angel lho, jare wong urip mampir ngombe. Pak D, Pak D. Dek, engko tibane kuwi ya yo. Engko kuwi gara-gara. Oh, ngono lho nyapa? Wis gak wis sakarepmu wis. Lah emang aku sampai gara-gara. Lho iya no. Jadi sapa? 8 juta. Mau ditambah yo ora. Ya ora kena. Perjanjiane lho, Le. Le. Apa iki Mas saya? Eling-eling. Kapan sumanding si sehmu Bisa ndak? Lho jelas gak to, Nduk? MC enek pirang-pirang puluh tahun mesti ora iso. Ratriri noso rino Lambemu kayak mak semi nih teman. Pas bibiran. Mosok enak nyengkok ngene-ngene. Guluku ra enak lho, Nduk. Kelemon kena gajih. Kayak celeng to kan duwe gulu. Lah kula niki kelemon kena gajih ati. Rino. Renak Rino. Rino. Mosok ngene-ngene. Ya maklum Nduk, tau step kok dadi ya. Ya mesti ngogok-ngogok upil pendonomu. Tau. Yen wis disawang dimatne. Waduh. Rina Lambene brutu. Dene Ya apik ta. Enggal ratri kang kadulur
Tres nani lahir Ini enaknya ditibaknya apa ya? Wis manut apa diaturke. Ngenteni kamu. Oh ya? Ya. Ya. Baca Iki ya. lho. Mah ben ngantuk sik, gak apa-apa ben ngantuk sik. Ya bocah iki. Kan jarak menontonnya. Oh iya. Men do rasa ben ra kondur enak ya. Heeh. Kok Kok iso tobut. ya Bambang Tobrut ngono. Iki wayah nggih mini shot, Mas. Mosok ini. Bocah kok kakean lambe. Ya. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni wayang sejenak rasa sumipan jroning Cahyono Swantara. Cahyono Swantara. Bar niki dilanjutne gelo tapi nggih kendang jaipong ya. Ndi kendang jaipong Mas Ferry. Oke. Siap ya? Oke. Kleru kuwi. Iya. Kuwi lek sambung wanci dalu. Gelo pengenku. Ning ngendi nggonku golek. Ning ngendi nggonku goleki Kang Mas papucanku. Lah kok dadi sambung wajib dalu. Dalu. Lah iya. Ya. Kon ndi iki? Kok kono lho. Sing gedhe kon kuwi lho. Kledang. Kledang, kledang. Kaetan. Kurang banter nek mus enggak. Wih, lagi ngeden iki, San. Kon ngewangi sebelah kono ndang. Jajal, jajal. Bengoke piye, Jal?
Kuwi guyak manuk. Ya ning sawah ngono kuwi. Manuk iso brudil. Ya. Wah, sayang. Kayange lelakon piye apa yang luar biasa loh Mas Angin. Ya. Jawane klasik oke, lagu ambiaran ya oke. Iya, heeh. Saiki pun gede SMA saiki. Ikan awakmu ibaratnya cara pesinden Kediri sudah top. Mbok. Coba iki enek talenta dari di sini pengen tampil duet. Peserta selanjutnya. Dengan kok gak candak tuh rumah aku? Dedet wit barongsai apa piye sih? Peserta selanjutnya disepoti apa? Teng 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 Suro. Oh iya. Waduh bantengan ki. Yo ala bocah kok menik-menik ditabuh itu disepoti. Iki ngono anu gambyong, sepote gambyong. Nenek nono nenek. Nenek nono nenek nong deng dong deng tudeng dong entong entong le lo le lo le lo lo le lo le lo le lo le. Ayo Mas gawe cangkeme lho. Iya, halo cantik. Ya Allah, dikibasne. Iki dudu rambut ki mati. Oh kok ngibatne rambut? Iya, namanya siapa? Oh, susunya melorot. Iya. Sing melorot iki klambine ora kok kuwine. Klambine. Kembene kuwi. Ya, kowe mbiyen ya kaya ngene iki. Ini biar ndak melorot besok-besok pakai sumpelan ya. Nyapa disumpeli. Sesuk dicemiti sak kulite ya. Terus nek nyepot digeradak ngono ya, Mas. Endahne perihe. Ngono ya bayi. Ngono mbok bayangne. Namanya siapa cantik? Kin. Cincin. Kin. Kelas 6. Kelas 6 SD. Habis ini mau SMP mana? Batu Semer. Sek ojek arepe kelas 6 mbok takoki SMP. Saiki wis kelas 6. Tahun depan, sampai tahun depan lek kelas 6 kan mesti cepet ya. Paham. Langsung deh SMP. Iki lagi SD mak cenil ngono mbok takoki ke depane dia pucet kancane. Loh. Wow. Wis kelas 6 ya nak sampean enggak? Tapi seharusnya kita itu ya sebagai anak itu harus mikir ke depan, jangan mikir ke belakang. Jadi kalau aku ngene iki sing tak pikir apa ke depan. Dadi sok aku kudu dadi apa nyiapne dari sekarang. Ya. Layak napa-napa saiki duwe lho, Pak. Iya, alhamdulillah. Mobil duwe kula ngetotne nikan ki ya ampun, Pak. Piye? Mobil duwe, nggih to kula ngetotne nikan lho. Mobil duwe, omah duwe, lah aku lho sing ngetotne malah ra duwe apa-apa, Pak. Ora guyon Mas, jenenge wong lek ngetutne aku ya toh, sampean kan mesti batin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Sok bakale sampean ya kelakon, Mas. Ya amin. Sing penting awake dhewe kerja kuwi dengan hati yang ikhlas tanpa pamrih, ya toh. Rungokno tenanan to. Lah ya maksudku lek pengen sugih apa ora? Ya pengen kabeh wong mesti pengen sugih. Nah, kerja. Tuyul. Aku kon bakul sosis lho ben sugih. Nggih. Ya, besok cita-citanya mau jadi apa? Dek Kingkin. Kok iso maling? Wek cita-citane Pak Triman kuwi. Mugi-mugi lak nggih mboten sinden paling nggih tari. Oh, nek gak sinden ya tari. Dadi pokoke seniwati. Ya. Nduk Kingkin, sampean sekolah wonten ndi, Nduk? SDN Asmoro Bangun 4. Oh, SD Asmoro Bangun 4. Rumahnya mana rumahnya? Puncu, Pak. Oh, Puncu sini. Kamu bisa nyanyi apa? Pengen nembang apa, no? Sing halus-halus apa yang kasar-kasar? Besok cita-citanya mau jadi apa tadi? Oh, sinden sama penari ya. Oh iya. Besok kuliahnya di mana? Waduh men to. SMP urung, SMA biasanya SMP, SMA kan gak terpikirkan ya paling ya sak mlebune. Lek kuliah kan mesti kan sudah cita-cita. Saka pengalamane, Pak. Ya. Dia kan ra mikir SMA bir kan gak mikir ujug sekolah del ya, gak mikir. A1 provinsi ya. Iya. Mbak kan harus taruh sini. Oke, Pak, provinsi. Amin. Heeh. Pengen nembang apa, no? Mau nyanyi apa? Lamunan. Hah?
ngelamun. Ya labunan. Nggih. Ya labunan. Ini mic-nya banter nggak? Coba lihat, cek. Nggak banter iki loh. Sing banter nok nyuarane nok, sing banter. Powernya dikeluarkan ya. Heeh. Begeden. Maksudnya dikeluarkan kok ora mbok gedene. Belajar teknik vokal ngene Mbak Niken. Heeh, belajar teknik vokal. Warano. Lamunan Mas, nadane bes. Iki yo ngono sing ibut mangan ae rumah. Walah kowe iki kudune ya nyawang to, Nok. Awake kuru. Yo, coba dilihat ekspresinya Mbak Niken. Piye to maksudnya? Dilihat iki, dilihat. Aku timbang kok sawang mending idonono ae. Dilihat itu cuma diperhatikan. Marah mbok pecicili. Bojone dilihat toh. Kuwi menteleng. Oh, ngoten. Kuwi menteleng. Anu besok belajar banyak aja ya. Jangan ya, Dik ya. Ini kan gak payu. Ini kan paling sus ngene lho Pak. Aku selek tuwek to rene pekerjaan apa-apa to? Nyanya apa? Arep dalang. Wah, iso dalang. Piye to? Dalangnya abot lho kan. Abot loh. Dalangi ngrekoso. Abote napa, Pak? Coba suwengi lho ya. Alah gur ngono-ngono tok nyawang debok ngetone. Kok nyawang debok? Saiki suwengi kan ya saka sirah kene mikir kok lakone bareng napa. Mripate melek ngewatne mayang, ya toh? Pak lakone napa mboten ditentokne to, Pak? Kali. Ora. Lambene ngomong, ya toh, tangane ngobane wayang, sikile jejak keprak, enek sing keplenet barang. Nah, kuwi lho apa ngrekasane. HP? Hah? HP. Wis engko tak duduhi. Lato-lato. Mosok dalang jek nggo lato-lato. Lato-latoe jaman pira, Mas? Lho kuwi lak mlayu tek. Walah guru garek ngakokne ngene tok. Kok kowe iso dalang? Iso? Iso? Nyek. Nyanyi sik baru. Sik nyanyo sik ngendalang. Lah nyapa aku mau kon dalang? Hitungane ning kene kon nyinden kok kon dalang kok. Sampeyan wani bayari pira aku dalang? Ayo. Rawane itu. Ya to, Pak. Aku ya rawani mbayari aku Kula ya. mboten main bayari, Pak. Pas aku engko ngopo kuwi gadekne SK aku. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumring sliramu sayang ngono kok jaman saiki nek ya. Iya ning ora pas nggon kono. Pindha samudra pasang kang tanpa wangen. Endi Kose iya. tabuhane. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumring sliramu sayang Neh kowe. wis sampeyan wis pindha samudra pas aja melak Aja aku kleru kok bocah semene kok Wah bocah semene kok lho. Oh, ngoten kok. Iya ning kok. aku no oho Iki iki lambene goder, mulane aja mbok tiru. powernya dikeluarkan pindha samudra pasang. Jadi artikulasinya itu A A I I U U E E O O ya. Oke. Engko nek pinter Mbak Putri tolong siapno dhuwit, Mbak. Walah gayane. Aja No. didik ya, Mbak. Ken teknik memegang mic diwarai. Coba tok ndase sing dicekel lho ndase. Jangan, Lho, jangan, lho, ya jangan, toh. jangan sininya. Aja mbok cekel ngene ya kemeng apa? Gak muni. Gak muni. Aja ndase sing dicekel. Gak Iya. muni. Ini kan dipegang yang Nah. sini, sininya jangan soalnya ini power. Powernya di sini. Powernya di sini. Ah. Ya aja pasiro kene lho, Nduk. Ngene. Iki melok oho pisan, Bang. Wah, calon Tapi kon oho. ngene lho, lek gak ngene. Apa kaya anu lho, Nduk, kaya apa? Apa ngene? Halah kok kono. Oh iya ndak. Kaya ketoprak tobong. Jangan ya, Dek ya. Jangan ya, Dek ya. Yo. Ayo no, belajar. Akin. Yakti lek iso. Nek iso tak paringi sangu, nek gak iso ya wis. Yakti sliramu. Wah, salah gue ngelak. Minuman keras, es batu, es lilin. Walah nyanyi. Yakti sliramu kang dadi lamunan. Nggak usah ngotot, nggak usah ngotot, nggak usah ngene-ngene. Pripun?
yakti sliramu kang dadi lamunan. Piye maksudmu? Syukur kowe digarap cacile. Piye maksudmu? Lah kan wau Aku sampun. terokno. Lah kowe kudune nyontoni iki mau ora genah kaya. Lah, Sampeyan tak malah gong paham ya. Nggih. Kudu dibaleni neh. Nggih. Nah, Lah ya tak contone Lah ya. iki terokno. Lah ya. Nek bener tak kei dhuwit. lah ya balenono neh iki bocah urung ngerti. Wis ping 4 iki. Lho, patrol ora ngerti wong bocah ora ngerti kok. Yo neh. Yakti sliramu kang dadi lamunan. Wis paham? Dereng. Durung neh. Wong dadi guru ya abote ngoten iki Pak Didi nggih. Pisankas Pak Didi ngomong ya guru. pisankas ngomong durung gak sida tak wehi apa-apa tenan. Wah, ya langsung iso lek iki. Ancamane. Yakti sliramu kang dadi lamunan. Yo, Yo rawani muni mboten dereng. Yakti sliramu kang dadi lamunan. Ampun, 1 juta. anu wi mau cengkoke kurang gregel telu. Ora gak iso. papat Lah, ngono lho. wah. Ayo put kene put 500 put. Sampun nggih, Mbak. Pundi, Mbak? Cek kok pundi Mbak bener tak golekne, Nduk. Tak golekne. Aja mbok tampani. Lho, jenenge anu ki yo. Aja mbok tampani. Ngalih, iso ngalih ora diomongi kena apa ora. Amit nggih, amit nggih, amit nggih. Coba. Bapak kok mbok jumuk. Sampeyan jujur gak to? Jujur kuwi. Iki bohong gak to iki? Gak, sing bohong. Aku ngerti yoga iki ketoke kadang sok ngapusi. Lah kok roh lek kuwi iso ngapusi ben tau roh ning ndi we. Ini. Amit nggih, Pak. Amit nggih, Pak. Amit nggih. Amit Artis nggih. kondang kok nyaone selawe. Selawe lho. Yor ayas sih lho. Yor ayas ndak ketok to ini berapa? Ya ngono ngatong esuk iki. Matur suwun. Oleh didone sapa-sapa ndak oleh paringne bapak ibuke oh ya. Gawe sangu sekolah oh ya. Dicelengi. Nggih. Sok gedhe dige tumbas mik yo. Nggih. Seto sok gede ketumbas mik. Oh, ge nyanyi. Ge nyanyi, Sampean, no. heeh, iya. Lah iki lek ku nyelengi KTK iki. Wih, Heeh. iya percaya. Wes, Iya, lengkap. terima kasih ya. Mbak, sik enak semute iki delok tanganmu kene. Tancap tangane. Ah, jangan. Tangane. Tangane. Nduk niken. Nggih. Dalu menika Sampun. karawan panjenengane Sinten, Pak? Ibu Rial lan Bapak Deni Widiatmoko. Niku sinten, Pak? Lho, Ingkang maklum nikan dereng semerep. Amargi kula kalih nikan niku tiyang kota ya, Nak. Dhewe wong kutha dadi mboten semerep calone. Niku sing niku to sing wonten gambare wonten balio-balio Iya. niku to. Ha. Adewe Aku kadang yo ning Bali barang kok, Mas. iya kuwi pamletmu campur sari iki beda iki beda. Adewe wong kutha iki ora ngerti. Makane ben Pak Deni Widiatmoko Deni, iki badhe ngaco Nggih. bupati. Bupati, Kediri. wong nggih kapure minggah. Heeh. Kapure minggah napa? Pripun? No, monggo. kapur napa anu kersa tindak panggung. Kersa Pak tindak Deni? panggung. Kersa napa mboten, Pak? Nggih kersa wambekane dawa ketok iya. Nggih, nggih, Monggo nggih. kula aturi minggah wonten Tok panggungan. tok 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 tok. Oe o e o e o e o ao dua lolo ngealan sing sayo sing lungguh dua lolo Sugeng dalu Bapak Deni. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah. Sawetawis kula mau ngertos foto panjenengan dipun mampang wonten banner. Dalu menika saged panggih panjenengan, Bapak. Alhamdulillah. Alhamdulillah Menika nggih nderek bingah dalu menika dalem matur nuwun sanget Inggih. kalih warga dusun Prapatan. Dusun Prapatan kawula dipun aturi dipun undang dhateng mriki Nggih. supados nderek-nderek nyengkuyung kegiatan menika. Mugi-mugi sedaya warga Prapatan Prapatan. dipun paringi sehat, Amin. barokah, Amin.
Napa malih? Berkah barokah masa dunya prapteng Ah, akhir. ngoten. Derek Pak Dalang mawon. Nggih. Ngoten nggih. Sing baku dalu menika sareng-sareng ngalap berkah wonten dusun Prapatan menika Bapak. Leres nggih. Mugi lumampahing pagelaran dalu menika dadosa berkah barokah, dadosa pandonga ingkang sae tumrap warga masyarakat wonten ing dusun Prapatan Nggih, menika. amin, nggih. Mugi-mugi menapa ingkang dados kajat nyatipun sedaya ingkang sami rawuh wonten ing dalu menika dipun ijabahi dening Gusti Allah. Amin. Nggih, nggih. Mekaten Bapak, badhe paring dawuh napa monggo merdeka kemawon. Nggih, dalem mboten saged matur kathah intinipun kanthi bersih desa menika mugi-mugi sedaya masyarakat Prapatan menika Aspara Bangun menika dipun paringi sehat. Nggih. Dipun paringi lancar sedayane, rezekine, barokah keluargane, Nggih. barokah masyarakate sehingga dados desa dusun sing maju. Ngoten nggih. Mugi-mugi sedaya menika dados pandonga ke depan Kediri semakin maju, Kediri semakin makmur, Bapak. Panjenenganipun. Betul, Kediri harus maju, makmur, Nggih. desa kuat, Kediri hebat. Luar biasa. Nggih. Nggih. Desa kuat, Kediri hebat. Nggih. Mergi ngaten Bapak. Tolak ukur Nusantara Indonesia menika saking Kediri, Bapak. Leres. Dados Nusantara maju mundurnya tolak ukurnya dilihat dari Kediri. Leres. Mila nggih. kula sakonyo ndamel slogan Kediri bangkit Nusantara jaya. Siap. Nggih. Siap, nanti insya Monggo. Allah semua bentuk kesenian akan kita dorong, Amin. kita buka supaya sakit maju, supaya menjadi jati diri Nggih. warga Kediri. nggih. Kalau bisa seniman Kediri bisa go luar daerah, go Harus. internasional. harus, Nggih. harus. nggih. Amin. Nggih, Setuju nggih. Pak niku Pak. Siap, nggih. Saestu. Nggih. Terus niku mengke tontonane nggih Pak nggih teng Nggih. desa kota niku los nggih Pak nggih. Iki kabupaten adewe wong kota iki. Iki kabupaten Pak Oh, deh. Adewe- Kabupaten los nggih Pak nggih. Nggih. Setuju nggih Pak nggih. Monggo. Ah. Mengke Yang penting perizinannya harus gampang nggih Pak. tertib, jaga keamanan. Ya, nggih. yang penting tertib, jaga Betul, keamanan nggih. nanti akan diizinkan los. Siap. Nggih, siap Pak, siap Pak. Menika Amin, badhe amin. ngersakaken menapa paring Menapa? dawuh pengen ngersakaken nembang menapa Dalam titip mawon. nggih. ngoten. Wah, pundi Pak titipane Pak? Titipane. Titip Nggih. apa? Heh? Titip yo ora kok kudu duit. Napa, Titip napa? salam ataupun titip apa Nggih, ngono lho. ngaten mawon. Dalam titip tembang mawon. Nah. Ngaten. Sinten nggih? Napa Jenengan niki? nggih. Anu mawon. Napa? Caping gunung mawon. Niki kan 17-an to. Nggih. Nah, caping gunung mawon, tembang caping gunung. 17-an niku kudune 17 Duh, Agustus tahun. macam-macam. Oh, Macam-macam nggih. Pak dene ngersakaken caping gunung kok. Nggih, ngoten mawon nggih. Heeh. Dibawani napa mboten? Dalem Dibawani napa mboten? boten pripun Mas Dipun? Maksudnya di bawah niku di- Ada tembang pengantar sebelum lagu niku. Oh, derek Nggih. mawon, derek Nggih. panjenengan Oh, nggih. langsung mawon nggih, Pak. Langsung, Nggih, nggih, nggih. nggih. Soale Nggih. nggih wektune sampun goro-goro Nggih. niki. Aku. Bang, Bapak Sampun, niki. Pak. Nggih, Mboten teng sampun, mriki Pak, mawon. Nggih, beneran kok. Jabatan nembang, Pak. Oh, ngaten. Wah, ngoten. Nggih, nggih, nggih. Mboten, Pak, Nah, mboten sah, Pak. napa? Pak, mboten sah. Repot amat. Liku, liku. Apa bagian tentekane mesti Ya akeh. Mas, ya Mas. Ramane gak dikira. Pak! Ramane. Nggih, dalane mriki nggih, Pak. Ramane. Niku napa, Pak, amplop? Lah kok kowe kabeh kacare. Sembah nuwun. Lah opo to Pak, repot. Matur sembah nuwun Tepuk tangan Bapak. buat Pak. Berkah barokah Atas kangge dandan, panjenengan. nggih, Pak. Mugi menapa dados kajatipun dipun ijabahi Gusti Allah nggih Pak Deni. Berkah sedaya panjenengan. Ki pira? 200.000. Wonge njaluk apa? Tapi gunung. Caping Gunung. Itu ada berapa kata? 2. Dua kata. Caping. Satu itu 100, kalau dua 200. Oke. Lah sing nyanyi sapa? Niken. Nah, wis. Terus berarti nggih aku. Ayo. Lem ra? Yo, ya didem to nak wong nyambut gawe bareng dah. Nyah, wis nyah. Yo, nana. Bar ngono kok mulai balekno. Lah nyapa? Ning kene kan tak sili sementara. Gua utang atau gimana gawane, Mas? Kok masalahnya kok? Iki. Iya, sabar. Lah, Itu 100. Loh, Mas. Aku sabar mesti Gelem ra gak? tau. Lho, gelem gak? Gelem. Wis kesuwen. Monggo, Pak. Nyanyi ya. Lah kok HP bareng mbok jupuki lho. Yo, artis gak Iki apa-apa. parfum lah mahal ini, kamu pecah nanti kamu ngijolin dasmu. Lah masa larang ndak larang parfum. Larang
berarti ndasmu murah ya, Nak. Ya. Ya. Yo alas. Samene, Mas. Sinden kok gawanane paramek. Ngono to. Demongnya kan hari ini tidak fit toh. Oh iya. Tidak Pak, obat ngeluh makane dhewe terus berapa Itu Nduk, sakit gigi. ben gak ngeluh ya, Nduk. Nek Nggih. aku lho ya. Nek bubuk aja bantalan sik. Loh, kula mboten ate bantalan apa? Nah, aja nganggo Wong bantal. batale diwene nganu JJ apa jenenge kirim kuwi? Jojo. Jojo. Dadi wong iki alu wong turu mester timbang. Jojo niku kirek kula, Pak. Kok iso dudi ngene aku? Ya. Ya. Niku mboten bantalan terus pripun Pak, mboten bantalan? Hah? Nek suarane kok mboten bantalan terus pripun? Ora usah bantalan. Nah, lho. Heeh. Terus kula nungokno gak usah bantalan kula turu. Heeh, iya ya. Wis to. Pesene bapak ngene, sampean nek janyar aja ndisiki ya. Sampean janyar to ngene. Ya dadi aja gawe wirang-wiratmaya ya. Sampean meneng sik ya. Ben yoga-yoga ingkang minulyang jagat menika klothekan sik ya. Ya, anu Mas Wari ditulung dibimbing sing apik ya. Canyol. Anu Pak Soleh iki lagumu woe banget. Suara suling kumandang suarane. Matulit kamena unene. Unene mung nrenyuhake bareng lan gantung ketipung suling urung mari kok bondekne. Niki ciri khasé Cahya Nuswantara Bapak Ibu, sapa ngerti dengan ini nak klothekan nek nggih ngilangne bebendu to Pak. Riyen niku Ngilangne balak, ngilangne musibah. Pramila menika wancine gara-gara ciri khasé Cahya Nuswantara kedah klothekan. Lah menika gendruwone sampun tawa. Ndak nyolong sapa gendruwone? Mah aku pengen nyolong awakmu kok. Kowe balas dendam to iki. Sini kakak sini. Ya. Kakak tok. Kakak berkat. Kakak adik. Iya kakak karo adik kene. Iki gembel kok cah loro iki. Gembel piye? Oh gancet. Kelet. Oh gancet. Iya iya. Kelet gondodo. Kelet iku kudu ayo padha, lha iki ora padha. Nek mapras gak pas. Aja mapras gak pas. Ya niki lagune gerajakan versi Horse. Heeh. Ayo ya Arya. Ayo le seplakno kendang le. Yup, Jarano le yuk. kolaborasi. Panjak Jawa Medawa. Kono lho aja aku. Kerajaan Banyuwangi Asik. asli Banyuwangian sirah-sirah ambek kandangan gendeng asli Banyuwangian. Matur nuwun. Gerajakan Banyuwangi versi Ya. jaranan sampun. Weh jan tenan Bang, aku seneng ana kene iki apa? Sabab warga masyarakat kene iki isih kedu nguri-nguri adat tinggalaning para leluhur. Leres. Kayata bersih dusun ngene iki lho, Eh. Bang. Heeh. Lek teng kabupaten ku bersih dusun enten. Heeh. Lek teng kota nggih nyuwun sewu. Heeh. Mboten enten kok tontonan wayang. Lah ya aku bersih dusun. kaya ora tau mbiyen ki meni dandangan ki ajeg lho aku. Biasanya jenengan kan teng dandangan. Heeh. Karena lurah yang dipilih di kota itu dari wali kota. Jadi warga gak ngerti lurahe sapa, Iya. iki peduli apa ora lah ngoten niku. Heeh, mergo duduk putra asli daerah. Nah, maka dari itu Iya. kabupaten luar biasa. Heeh, aku seneng dadi warga kene iki tetep nguri-nguri kabudayan Nggih. lho. Ngene katon guyupe lho, Bang. Leres ing atase sing mirsani sing nenggane ingkang sami wungan alhamdulillah kathah sanget tasian.
ngene iki apa ya cara bersih dusun ngene iki. Dadi ngene iki ngenalke siji kuwi nguri-nguri budaya, loro nglestarekke budaya. Nggih. Mergo kaya ngene iki malah bocah cilik-cilik ngerti oh bersih dusun ki ngene iki. Heeh. Diadane ngene iki butuhe bekar ben piye. Lho, ngono. Lho bersih dusun ki apa to eleke to, Mbang? Ya to, Mbang? Sedaya niku sae asline Kuwi mujudke donga marang para leluhur, ya to? Nggih. Dongake para leluhur, dongake marang bumine. Nggih. Dongake para leluhur mergo apa? Mergo jasa-jasane para leluhur kaki danyang nyai danyang iki dadi cikal bakal ingkang bebakali ana ing dusun prapatan kene. Nggih. Mokal warga kene iso urip kaya mangkene yen to ora ana leluhur kaki danyang sing mbabat desa kene. Lah ya ngono. Ibarate mung kari nglungguhi klasa kang wis ginelar. Mangkane niku bersih dusun wajib ibarate mboten kok nglestarekke budaya ning ugi napa niku namine aduh lali. Syukur wujud syukur. Nah wujud syukur wonten ngarsaning Gusti sampun diparingi rejeki. Wong iki kan nggih mboten ben dinten. Setiap tahun sekali. Ning alhamdulillah ngatasé nggih saged. Alhamdulillah. Kejaba nguri-nguri budaya ki ya wujud kerukunan warga masyarakat kene. Betul. Mokal lho. Iso nggelar budaya kaya mangkene yen to warga kene ora rukun. Leres. Lah mboten enten wayangan nek jenengan geger. Tegese ngene, iso nggelar kaya ngene iki yo mbutuhke perbiyo ora sithik. Ya to? Nyatane dikelompokne dadi akeh sithik. Dadi akeh kaya mangkene iso nggelar budaya kaya mangkene. Kang kaping pindhone sok kala mangsane warga kene iki arang ketemu karo tangga teparo, ya to? Mergo anggone nyambut gawe iki sengkut ora tau budal isuk mulih bengi jarang ketemu tangga. Wong iki iso nglumpuk nyatane sore mang ya kaya mangkono sing mirsani. Leres, barate nggih nyambung seduluran. Kersane nggih kalih nggih nganu tombo kesel. Iya wah jan luar biasa. Ki mangane sing bisik-bisik 17 Juli ben rene neh ya. Alhamdulillah 17 Juli tahun 2000 selawe. Semoga-moga sampeyan iso tinimbalan sowan mrene meneh. Amin. Aku seneng kok sowan rene iki jan mbuh. Nggih suasananya suguh gupeng nggo haruhe mboten nguciwani. Tenan, Nglarek rene ya sisi. Niki. Before after. Ya, wah jan Wiwin ABG. Napa ning ABG? Anak baru gendut. Anak gendut. Gemoy, wih. Nggih ukara kok. Didekne niki? Iya. Madura nggih kula kuwangan Madura. Maaf, apik-apik Madura, sing Madura apik. Matur nuwun nggih Pak diterima. Napa jenengan mon kang ganteni kula menika? Sapinten anak bojone lek kemlinthi. Alah, bengi iki ditunggoni layak. Biasane niku pun delosor Bu niku Bu. Ning wong iki enten jenengan dedek. Oh, layak bate kowe enten nyak. Oleh olang paraona ala jere oleh olang paraona kamadura oleh olang paraona ala jere oleh Kandut rombongan Niki kalih Mbak Susi ta? Iya no. Jati rosin aku ora diceluk ngoten lho. Wis Duwo-duwo diomongi. Susi celukan Bang. Kok diceluk ning kene apa ning masjid? Oh gak. Engko samarku kok bocah ra dingano blayaan ngadeg ngono aku kan ya samar to. Sangke kupingmu sing jampeng ya. Ya gak mau Wiwin ngono sing ABG. Heeh, lah Mbak Susi apa? Susi Malakatir. Si Bebe. Susi. Jenengan wau sanjange Lucy. Oh, tunggale sore mau. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu ingkang sami mirsani rombongan kula nggih ngeten iki. Ngeten iki. Nyelat enjing nyelat Gak apa-apa. Penting rezekine lancar, sehat, panjang umur. Lho kancaku sak rombongan Cahyono Swantara KTP-ne seumur hidup. Lah, wi lho. Kok rombongan kula iki umur hidup e. Betul.
Nggih. Arepe gering diherne maras. Motor kowe dierne. Niki lagune napa Napa? Pak? Ki merdeka wis manut wae sing dikae sing sudak sing apa ya sing kepenak gane karo gamelan ngono sing Lho bayem. nggih, karo gamelan. Heeh. Gerajak wis sih jam. Sik. Anak sing ngusul anak sing. Apa? Gelang alit. Ah, lho. lho. Luwe. Napa malih? Patenono. Mboten sate pateni pun mati Bambang niku. Sing piye gak gelem kuwi ta? Ya, bapak-bapak ngersane napa niku? Sesideman nggih, Pak. Ya, dipinangkani. Heeh. Terus piye Linggo? Pasiran. Nyapa ning parkir. Ya ampun. Beh. Lah kris kleru. Kok diurek-urek disetipu. Pasiran nyapa ning parkiran. Mbak, lek pasir kan ado, lek ning parkir cedhek. Ora sambok gagak uhune ya. Kaya nyalane kancane. Kaya nyalane kancane. Sesuk dijak ning parkir san. Diurek-urek disetipu. Pasiran. Pasir iso Nah. parkir. Pasirane iki. Kuwi oleh kata-kata kuwi kasetmu ndidolek tak bantinge ngene kasetmu. Kaya Mary mau. Bang niki nek sing komen lho, Bang. Pripun? Ndalang ora tenanan guyon karo kancane dhewe ya ngene iki. Biarkan. Jenengan Ngeten, gagas aku. netizen itu maha benar. Wis Sing buka lolos. jenengan lho sing buka. Sing buka jenengan lho. Ngene iki malih cerita. Kula riyen nggih ngoten Mas Petro. Saestu. Hujatan itu jangan kita ambil hati. Wes toh, semakin kita dihujat nanti kita akan semakin melambung tinggi. Loh, kowe tenang. Aku ngalami dhewe lho. Betul. Aku biyen kaya apa delek-elek nganti lecet. Nganti elek pancen elek. Ada istilah oho dan lambe godir yo mergo kuwi. Ngono lho. Yuk dipinangkani Sesideman. Neng parkir. Parkiran. Spesial Pak sinten iki? Oh, Pak Karno. Pak Karno apa Pak Karno? Spesial ugi kagem panjenengan Bapak Sumijan, Ibu Ningsih Kasun. Mas Yandi, terima kasih. Becik ladenono nek bisa Sulistyo kari wangi samudono marang kula darwalan praputra lewat kinca ning lesno kawasan nganda rasane atiku bocah gunung ketukan nyeripo jiwa rataku aku rong kahur mata namprong rubuh ana pijo Nyuwun sewu. Katur ingkang dahaki normatan Ki Gendut. Ngene iki seneng nek kancaku iso senggak ngene iki seneng berarti. Biasa, Pak. Kulino bengok-bengok Sehat. nguyang ngono. Tegese ngene iki semangat lho, Bang. Nek iso ngono iki semangat.
Wis to mayang wene kaya ning Kodim kae. Uyuh pucet ora enek wong sing gak ngono kuwi. Pak Trimane langsung brengos sing lingkru. Sampai nutupi tutuke. Wiwin. Ning omah PR mungko sedina ngeling-eling lagu karyaku sing biyen kae Denok Saya. Kalih Firman. Karo Firman. Firman yo ngono, dieling-eling. Nggih. Digarap engko bengi. Heeh. Lah aku terus apa? Aku apa aku? Aku Togel Mbak Mary. Togel musuhe ora enek. Engko Wiwin jenenge Mary kok tak gen lagu pangkuan. Oh, tunggale parkir-parkiran. Tunggale parkir-parkiran. Engko ning pangkuan. Wase. Tambahi wase. Kira-kira. Yo lah. Ya. Iya, tak jangko rekaman ya. Iya, wis bubuk sing gar. Mary ra dijak aku nang pantai yo gawe video klip. Lah apa kowe melu kowe ora ngono. Ayo aku adus nang pantai kok adus dhewe aku ngono. Dari tua lho. Sing nyanyi Santi, sing adus Mbak Mary. Sing ngengkel lho dheke. Lah kan kan Santi. Sik to Mer iki lho nyapa ngengkel ngejak nang pantai gawe video klip. Lah apa kowe dijak? Aku adus yu nang kono yu. Aku bayangne. Kula adus ning pantai wong loro kok dugong. Ya. Urip ana kutha gedhe. Hah? Demang lho. Lah kok omah gedhe lho iki. Omah gedhe. Pantai ono. Wiwin enane. Jungkel kancane terusan. Ayo. Urip ana kutha gedhe. Ayo Mbak Sus. Yo. Iling-ilingan lah yo. Hei, Oh. Ngapunten Bapak Ibu niki lah. Ya. Jerian ngono nah. Dia ngejerat-jerahmu. Masaku kok. Ojo diganggu dah. Mbak sampean dipeliliki Mbak Narti lho. Ngantuk kuwi wonge ngantuk. Kan mang dituntungi randang ngene. Wonge ngantuk. Tembak dar. Golong putar iya. Baik. Aja to Mas. Baik. Emang wis nganune mlorot. Mlumah. Ayo, walah ngejak aku. Bojomu enek ya. Urip ana kutha. Rungokno Mbah Narti tok Mbak. Urip ana kutha
wujud